Crita cekak seratanipun Ki Sudadi kanthi irah-irahan sulaya. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Kawit mung sangseng ambune durung pati nemen, saben liwat dalan ngarep omahe Lurah Jaya Sudarga, gelem ora gelem aku kudu mites irung. Sekawit ora dak pikirake mbok menawa ganda bajin iku asal saka bathang sing nyelempit pian omah sing magrong-magrong kasebut. Nanging bareng ganda iku saya ndulek irung lan jalari weteng munek-munek, mula aku kudu melu cawe-cawe. Lakuku dak endek nuli lungguh ana kertek, dak enam-enam pikirku golek cara ngawekani perkara, arep dak critakake anane ganda badhek balirungan iku marang pawongan sing dak temoni dina iki. Dadak mripatku sumurup Mbah Kaum Romelan mlaku griyak-griyak tumuju lurung ngarep omahe Lurah Jaya Sudarga. Mbah Kaum dak cegat lan dak suwuni panemu kepriye amre becike. Mbah Kaum, mangke menawi ngelangkungi margi ngajeng dalipun Pak Lurah, kula aturi migatosaken nggih. Ana apa to, Mas? Pitakone sajak bingung. Dereng nate manggihaken bab ingkang nglewati to? Durung Ki, aku dhewe ora pati gatekake. Cobi panjenengan gatosaken nggih, mangke rak saged ngambet ganda ingkang mejanani. Ya, coba tak ambune engko. Mbah Kaum tindak lon-lonan ngener omahe Lurah. Aku ngetutake ana mburine. Nalika wis nyedhaki sumbere ganda, Mbah Kaum dak aturi kendel. Ora antara suwe panjenengane wis nemokake ganda sing nyolowati kuwi. Astagfirullah, ambune kok kaya ngene bajine. Iki genah ganda batang. Mesti ana tikus mati ana daleme Pak Lurah. Badang tikus iku yen dituk-tukake bisa mbebayani tumrap kasarasane warga. Warga desa kene bisa kena wabah pes. Mula ayo enggal tumindak, aja nganti kasep. Lajeng pripun saene, Mbah? Lah kuwi sing aku isi bingung, yen matur langsung ana ngarepe Pak Lurah genah ora wani. Aku wedi yen kadukanan jalaran dina-dina pungkasan iki Pak Lurah asring seling surup. Saiki coba kandhakno perkara ganda badhek marang para sepuh desa lan kanoman wae. Mengko kepriye becike bisa dirembug bareng-bareng, ampre selamat sak kabehe. Nggih, Mbah. Wis ya, Mas, dak terusake anggonku mlaku-mlaku, awit wong tuwa kuwi yen ora dienggo olahraga rasane greges kabeh. Mbah Kaum Romelan nerusake lakune. Entuk katerangane Mbah Kaum iku, pikiranku saya penasaran. Enggal-enggal wae aku tumuju menyang omahe Mas Nusron. Dheweke kuwi klebu wong sing dhuwur sekolahe sarta tau mondok ing pesantren. Nalika aku teka, Mas Nusron lagi meteti kutut kelangenane. Mas Nusron, nembe napa? Niki nembe ngresiki kandang kutut. Yen ngantos kotoran numpuk, peksi mesti lajeng ketaman pilek, flu, demam lan sawernanipun. Sae niku mboten namung tiyang, peksi ugi betah kajaga kasarasanipun. Lah enten wigatos napa ka enjing kados ngeten sampun dugi griya kula? Anu Mas Nusron, kula jane ajeng ngajak rembagan wonten satunggaling bab ingkang wigatos. Enten napa to? Kok ketoke serius temen? Ngeten Mas Nusron, kula niki uger ngelangkungi daleme Pak Lurah Jaya Sudarga kok ajeng mambet ganda bacin kados dene ambetipun badang. Lah upami terus niku badang tikus, lah rak bebayani
tumrap kasarasanipun warga dusun mriki to? Wah, panjenengan ampun gampil nyimpulaken perkawis sing ngendika yen niku ambete bathang tikus sinten? Mbak, kaum remelan. Ampun gampil diapusi tiang sanes, ampun manut ngendikane Pak Kaum sing ngertos yen gondo niku bathang tikus napa sanes nggih tikusipun piyambak. Ampun damel tafsiran sing warna-warni, panjenengan saged keblinger, mangke malah damel gesang panjenengan mboten jenjem. Leres napa mboten? Lho, pramila kedah tansah sinau wonten ungel-ungelan yen dika kepingin sehat monggo ngunjuk susu. Yen manudya pengin tansah ketinggal sulistya kedah ngrawat susu. Menawi wonten perkawis ampun kesusu. Aku ngempen guyu krungu ucape Mas Nusron, sajake rada owah bocah iki. Apa merga kaboten ngilmu apa piye kok wangsulane nyekitake kaya ngono iku. Wusanane pirembukanku dak punggel, ora ana gunane pirembukan karo wong sing keminter. Wis cetha yen ambune bathang tikus kok dikira gawe tafsir sing warna-warna. Lah yen arep takon tikuse ya terus piye? Dina iku lan dina-dina candhake aku sregep mubeng desa. Saben ketemu wong dak kandhani yen ing omahe lurahe mambu bathang tikus. Siji mbaka siji wong-wong desaku kono banjur mbuktekake apa bener yen omahe lurah Jaya Sudarga ana gondo bajin. Angger wis tekan ngarep omahe lurah, racake terus padha mites irung. Saking sregepe anggonku nyebarake warta kuwi nganti sawijine dina aku diparani carik. Mas, sampean aja golek perkara lho, aja nyebar fitnah, kuwi bisa mbebayani tumrap ketentramane warga desa kene. Ucape carik karo pasang ulat mencereng. Kersanipun kados pundi, Pak? Kok ndadak takon lho. Lah sampean gambleh ngalor ngidul karepe apa? Cerita ngetuprus kaya wong pinter wae. Lho, niku dudu ngetuprus. Kula namung ngemutake warga ampun ngantos bathang tikus niku lajeng nyebarake penyakit pes. Yen ngantos nyebarake penyakit pes mesti bebayani warga desa mriki badhe kenging wabah pes, Pak. Sampean aja-aja keminter. Yen sampean nyebarake warta sing ora bener bisa kena urusan sing berwajib. Sampean bisa mlebu bui nyebarake warta sing ora bener iku mbebayani tumrap integritas desa kene. Bisa-bisa Pak Lurah dilorot kalungguane didemo warga mung gara-gara warta sing durung cetha bener lupute kuwi. Ngerti sampean? Kula niku namung matur sak wontenipun, salugunipun, Pak. Wis ora susah kaken wus, sampean iki mesti bangsane teroris apa malah anggota ISIS. Tumindak sampean iku ngancam NKRI. Mongko NKRI iku harga mati. Sampean mesti arep yongkeng kawibane Pak Lurah to? Iya apa ora? Sampun ngoten, Pak. Niku namine dakwa kula. Kula nggih saged nuntut balik panjenengan. Pundi buktine yen kula anggota teroris? Pripun nararae? Sampean nyebat kula anggota ISIS. ISIS niku wontene ten Irak lan Suriah ngrika. Kula tiyang Jawi. Tedha kula nggih sekul. Panjenengan ngawur menawi dakwa kula kados ngoten. Iku jalaran sampean ngalor ngidul tansah nyebar warta sing ora cetha. Bab gondhe bathang tikus niku to? Iya. Niku pun cetha pacare lare alit mawon saged mastani yen gondhe niku asale saking bathang tikus. Ambeten saged dititeni. Gondhe niku jenise macem-macem, wonten gondhe entut mambu sembukan, gondhe bakaran sate, gondhe tiang goreng tigan lan sanes-sanesipun. Ora bisa, sampean arep tak laporke polisi. Omongan sampean iki wis ganggu stabilitas desa kene. Wong-wong desa kene ora tentrem uripe mung mergo kepungu omongane sampean. Kabeh mung ketungkul mikirne bab ambune bathang tikus kuwi. Cari ngotot dakwa aku anggota teroris, mesti wae aku ora trima. Wong aku ora ijen. Warga desa wis mbuktekake yen ing omahe lurah pancen ana gondo bajin. Aku mau kalah, rembukan saya panas, nuli merembet dadi regejegan.
jebul anggonku sulaya karo tarik disawang tangga-tanggaku. Yen sekawit padha ngadeg saka kaduan, suwining suwe banjur nyedak. Ngerti yen aku didakwa anggota teroris, mongko panguripanku saben dina adoh saka laku teror. Kabeh padha ora narimake, wong-wong padha nyengkuyung aku. Pak Carik, panjenengan tiraken papan mriki. Pambengoke Surah Ubin karo mencereng. Sampeyan aja melu-melu ing perkara iki. Wangsulane Carik ora kalah sereng. Kula kedah tumut-tumut. Geni kok ngono. Wiwit wau kula rungokaken panjenengan dakwa kanca kula niki anggota ISIS. Ing kamangka boten wonten buktine Pandhawa sampeyan iku sami kalian Wisa Pak Carik. Sampeyan sabelo tegese sampeyan mesti uga anggota teroris, anggota ISIS. Cekap boten ajeng rembukan kalih sampeyan. Panjenengan kisah saking mriki mawon napa kepengin dikeroyok tiang-tiang niku. Nalika iku warga desa wis ngepung papan kono, ana sing nggawa penthung gali asem, ana sing nyekethem aluwesi deplokan jamu, ana sing padha nggawa pring dirincipi. Swasana dadi gawat, sumurup kanepsane warga. Carik age-age nyengklak sepeda motore. Wong-wong arep ngoyak nanging Surah Ubin ngelikake. Usana kabeh padha ngurungake sediane lan nyedaki papanku ngadeg. Surah Ubin sajak kepengin rembukan karo aku. Piye Kang Surah? Pitakonku. Sak temene iki mono perkara enteng, masalahe uga wis cetha, mau badang tikus. Sepele ning yen Pak Lurah ora enggal buang badang tikus kuwi, perkarane dadi sepolo, kriwikan dadi grojokan. Bisa-bisa warga desa kene jengkel banjur ngruduk Pak Lurah lan nglengserake saka jabatane. Yen kanthi geger kabeh bakal rugi, kahanan desa uga bakal gendro. Lah iya, ing atase badang tikus kok disimpen kuwi arep dienggo apa? Embuh aku ora ngerti. Badang tikus kok disimpen ana jero gedhong magrong-magrong. Mula Kang, saiki sing tansah waspada wae. Dina iki lan sakteruse ayo padha nggatekake apa kang bakal ditindakake dening Pak Lurah. Arep nyimpen badang selawase apa pilih urip guyub rukun karo warga kabeh? Sebab yen lurahe ora mbuang badang kuwi, cetha bakal dadi wine sulaya. Arep ditutupana kaya ngopo sing jenenge badang kuwi suwe-suwe mesti bakal mambu. Lan awake dhewe sing bakal dadi paskesen perkara iki.